Londo kae lur. Ana Londo ra didit tapi arep piknik nang Candi Prambanan iki. Menek brobos. Brobos. Kira-kira wae yo, apa saka negarane ra godhek apa piye yo? Yo ora ketan duda-duda selengan jago apa-apa. Kok tuku tiket ra kuat. Ayo-ayo kok ngono iki kek. Sing yang iki piye malah mlempat dhisik. Rasah. Loh, malah menek. Iki lur. Menek lho, kan kecantel cawete menan lho. Masuke nang kono yu nang etan kono. Wah jan iki. Kae sing lanang wis aman nang jero, ngertine aman. Eh bingung arep menek-nek ha lanange metu saiki. Wah. Yo kok tak gendong sik. Sebar iki aku. Ha. Sik brunding sik. Anggo punjinen yo. Yo, apa aja dituti lho. Awas aja ngentut. Nah. Bulene merasa berhasil kadang itu dicekel karo Pak Paspam. Eh, siap-siap ya mbak ya karo Mase Bule dicekel karo Pak Paspam. Please subscribe, like, and share.